info telah terjadi kecelakaan sebuah truk muat telur terjerumus di Kali Jirak. Mas, info mangane dime, Mas? Iki lho. Tak gawane iki lho. Oke, iki ndok kok ngendi? Maku lho. Ndok kok sampean? Iki iki terkok ngendi? Tulah aku. Iki kronologine piye iki ngeblong ya? Oh, meblong. Ngeblong ya. Info-info. Info sebuah truk jelurung neng Kali Jirak. Diduga rime ngeblong. Ini kendaraan kok Tulungagung ya? Ini doke kocar kacir. Doke kocar kacir. Kancane pas ngono lho. Iki posisine terke miring. Oh iya, Bay. Lese zoom. Lese. Awas. Dalane angel, Bro. Dalane angel, Bro. Wah. Ndok ketenan karek luru pokoke. Info terguling neng Kali Jirak posisine semende ning wit sing info iki lokasine curam. Info mana mas Rono iki ndok omahmu ya mangkohi bareng mangkohi gua sore mang berarti ya. Oke. Iki truk. Sopo sing kenal? Truk iki. Plate iki. Ganti Malik motor iki. Plate iki plate. Motor Tulungagung ya. Oke. Siap.